Halo dulur, tak sepino lokasi simpati musik di Dusun Pandak ya lor. Lah iki arahe Prapatan Lando iku mengulan terus lor. Lah iki wis teko Dusun Bencili aku lor. Pokoke angger Prapatan Lando mengulan ana legen-legenan teko Wit Bogor Waki iku ya mengulan terus mengulan sithik lor. Lah teko dalan Walus iki malah kebanan aku lor. Ngekei rezeki pake ning dusun Suro iki lor. Suro Sengetan. Lah iki isih melu seren iki lor. Iki wis kena iki melanjutkan perjalanan lor. Iki metu kene lah ya iso lor ya padha ae tapi kan metu Suro mau iku lor. Lah iki metu kene iki mlebune desane iki lor. Desa Pandak mlebune kok kene iki lor. Simpati musik iki acarane iku 2 Mei dina Sabtu iki lor. Monggo sing pecinta musik dangdut simpatik engko bengi do merapat ya lor. Mesti ruame lor soalnya tempate iku ombo. Lah iki wis mlebu Dusun Pandak iki lor. Iki ana pertigaan iki lor. Lah pertigaan iki nak kiri ku Desa Pragu. Anak kanan iki mlebu Dusun Pandak lor. Cah Pandak iki nekakno simpatik iki urunane iku hampir 2 juta lor. Susuk sithik pokoke 2 juta iku lor. Jos tenan pemudane. Kompak pokoke. Lah ana buk iki belok kiri lor. Belok kiri. Lah jejune ana sing ngedono dalan iki lor. Jenenge Mas Simon nih. Mas Simon bakul mbako biasane goleki mbako-mbako sing ape didol niku biasane Mas Simon iki karo Mas Simon wong Pandak iki lho. Lah iki lokasine lor. Lokasine ning pinggir sawah niki lor. Iki lapangan voli. Lah iki panggunge ben delok. Video ku iki pas H-1 lor. Tempatnya ombu pol lor, aja do tukaran ya lor, nak do ndelok ya lor.